coba kalau ini laku. Kalau bro, kalau tombol. Waduh, ki oyot yo. Iya oyot iki, Bro. Oyot iki kena tombol iki oyote. Oyot yo. Sepe bogong. Sepe pogong singkong. Cuman sekedar oyot teh, sekedar akar kena ditombol. Banyak fungsi, gizi juga ada. Tuh, boy, tombol kayak yang ini ya jos sih. Siji wis Warak. parek. Ki jarene lek ditunu, lek dibakar iku nganu. Kena gawe apa jenenge? Ngobati mah. Ngobati apa? Mencegah. Iya, mencegah mah lek ceritane wong-wong Mencegah. bogong. Terkadang ora usah ditunu, biasa wong-wong Pangantah. Iya, lek mencegah. Oh. Tapi lek Lek iki tombol luwe lek iki iya kaya. lek tombol luwe ditunu. Iya. Engko ditunu kan. Wis pokoke sing penting sabar. Ya. Heeh. Wong sabar rezekine jembar. Dadi sing penting saiki bakar pugong mari iki. Ya oke. Wah. Cocok iki mari bakar pugong. Kena ki tombol luwe. Iki obat kuno. Penyakit lawas iki. Tombol tradisional iki. Nek gak ono panganan sego wis mangan sepe, mangan pugong, mangan apa jenenge oyote pugong. Oyote sepe. Iki kena ki tombol luwe. Oke, mari dibakar ya. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Soba Alas Channel. Kali ini kita akan membahas panganan. Nah, badokan maneh. Dan kebetulan tadi sore kami ke Tegalan, nang Tegalan nih, melakukan Tegalan golek pugong atau cari singkong untuk dibakar. Nah ternyata pas waktu buka puasa lah kok panganane wakeh. Jadi daripada mubazir, untuk singkongnya keri-keri ae. Sing penting mangan sing enak iki ono ayam bakar, ono apa maneh iki, ono endhog, telur, ono sambel. Waduh, mending iki ae sing dipangan daripada nanti singkongnya mubazir. Dibuat nanti dulu ae singkongnya. Jadi untuk buka puasa hari ini kita buat yang lezat-lezat dulu. Kita nikmati ayam bakar, ada telur sing gelundung-gelundung koyo ngene iki. Terus ono sambeli, waduh sambel pecel penyeterong. Mantap.